sesuk ora sekolah. Ayo. Libur, Pak. Libur ya? Libur Sabtu kok. Awakmu nyentuk MBG ngono iki. Angsal. Iya. Enak. Angsal. Oh, gak enak apa? Ayo, MBG apa kepanjangannya? MBG ki mbadok. Mbadok. Ayo. Ya, diaturake katresnan sejati Nadianta ki ora sejati. Sejati lanang, Pak aku. Oh iya toh. Lanang. Monggo diaturake berpacu dalam melodi yuk. Dawa-dawa lho. Ora apa-apa lek mati ning kono ki engko iso langsung cedhek ambek Gusti Allah. Heeh. Gusti Allah. Jarine luwih apik mati ning kono. Tenane. Ya ora apa-apa. Kowe pengen rono ora? Pengen cedhak Gusti Allah? Duh, aku sudah ke sana. Lah ya pengen cedhak. Ora mati kowe. Ora? Kan aku gede dhuwur. Oh iya iya. Aku lupa. Wengko arepe ndemek Ka'bah wengko to. Wengko arepe apa jenenge ndemek Ka'bah wengko to. Engko nggae apa jenenge plintengan. Dadi kowe iki diplinteng ngono, maksur. Langsung ora. Aku ki menungso apa coro to. Plinteng. Ki ngestake dawuh saking Ibu Kalawa Klincucul. Oke, gubuk asmara. Ya. Nanti kita juga harus aturkan lagu dari Jakarta. Apa? Yuk kita nonton ondel-ondel yuk. Yuk kita nonton ondel-ondel yuk. Ondel-ondel asal Jakarta yuk. Yuk kita nonton ondel-ondel. Sarah. Iya nang ondel-ondele kowe mentelenge nang aku to, Ken. Apa rono ngulatke kamera? Enggak. Ondel-ondele kok mentelenge nang aku. Posturmu kan seperti kepala ondel-ondel. Oh, gitu ya. Iya. Nah, ya udah. Iya, kejucal sik wae. Betul, nggih, nggih. Bawa Pak nggih. Ya bawa dikumpliti pamundhut kok. Ayo. Noneno. Ya ndak? Suarane apik. Wah. Umpamane dadi bojoku ngono wah tak dol. Ya Allah. Didol suarane. Dol suarane. Ya aku nggak mau kalau aku udah menikah nanti aku tuh nggak mau kerja. Loh. Jadi sebisa mungkin itu laki-laki tuh harus kerja. Oh iya, ya bener. Kamu mau mengedolku sih? Ya bener wong lanang kuwi tanggung jawab ndase keluarga. Kuwi iki dadi ya kudu ngopeni anak bojo. Wong wedok nang omah. Emang kalau kamu pengen jadi suamiku, emang kamu pengen jadi suamiku? Enggak. Ya kok mentel-mentel jare mau pengen. Ya umpama, Pak. Kenapa kamu nggak pengen jadi enggak suami? Pengen nanti aku keburu mati. Lah sebab apa? Aku elek kono ayu lho, Pak. Odongane yoga-yoga togo-togo prelek. Wah, uncek kapan mau diare yo ya. Bojone sing wedok wayu nek ra ukur lanangane kaya telek. Pinter ya iso mlorotne dhewe. Ayo. Cengkok, cengkok. Ciri khas. Ayo, mlorotne cengkok mau kok. Ayo. Ngalor ngidul meno tepung gelang mungker
Saido. Saibo bunga rasa Jas luar biasa. Niken isih kelingan tembang-tembang cara kuno lho, Cek. Elok mongko biasane nanggen musiknya tembangne ala kekinian. Gaul sing gaul-gaul kuwi. Harus mengikuti yang baru-baru. Nah, nek sing lawas ya aja dilaleke. Iya. Betul. Sing lawas-lawas diaturke nggen limbukan, engko sing anyar-anyar nggen goro-goro. Anyar iki upamane apa? Lestari. Ya lawas ya. Lawas. Apa paling anyar dhewe? Sing anyar apa mau? Bokong semok. Oh, bokong semok sing anyar. Oh iya. Kuwi lawas yo kuwi. Hah? Kuwi lawas. Tapi kan lagi viral maneh. Ayo. Viral Masem. Iya. Weh. Ora semok kuwi ganjel ya. Iya. Monggo kelinci ucul diaturake Pak Daryo sekeluarga oleh Niken Salindri. Ya ndak? Ngabengi kota sateruse ing desa-desa. Genduk Niken ki uwong dudu mesin, mula ben istirahat dhisik. Nah, nggih. Nduk. Mengko nggen gara-gara spesial untuk mempelai berdua gandeng manten kakunge saka Jakarta goleke tradisi sing cedhak Jakarta. Endi? Bandung. Terus Niken men joget jaipongan nggon gara-gara. Wah ya, cocok. Coba kaya apa saiki genti Birgita Ayu ya, Nduk. Gandeng sampean wis kondang dadi ratune Gubuk Asmara. Ratune Gubuk Asmara Birgita to? Oh, oh alah. Monggo Mbak Birgita. Monggo mriki kula entoki. Penontone wis ngenteni. Birgita aturan mriki. Selamat malam Pak Dalang, selamat malam Mas Uncek. Selamat malam Mbak Birgita. Heeh. Piye kabarmu Mas? Alhamdulillah sehat Mbak. Sampean kapan dhuwur?
Somben metune Dajjal. Aja ngono ta Mas medeni. Kok dhuwure kapan lho? Lho menawa orang kan itu bertumbuh ngono lho Mas. Aku kan yo kat bayi, kat cilik terus aku saiki dadi semene kan bertumbuh. Nggih. Dadi aku tekon sampean kapan dhuwure? Aku ya bertumbuh. Tumbuh apa nih? Tumbuh uban. Iya bener. Iya, nggih. Ya matur nuwun sih Mbak Birgita karo Pak Daryo mewakili sinden-sinden Madangkara. Ayo, dongamu piye? Ayo. Nggih. Pak Daryo ngaturaken wilujeng dalu lan selamat kalih matur nuwun lumantar panjenengan kula lan rombongan Madangkara saged sowanten Sumop Kidul. Sumop Kidul. Mugi-mugi panjenengan sak keluarga sehat panjang yuswa nggih Pak. Amin. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin. Mugi-mugi Mas Mbak manten nggih sehat, sehidup semati, semoga ndang memiliki keturunan. Amin. Semoga aku yo ndang nyusul ya Pak. Ayo. Jare kabare wis rabi apa, Pak? Belum. Masih jomblo, Pak. Dereng to, Mbak? Belum. Cek, jomblo cek. Masih jomblo. Lah jeneng apa? Lah mbok meno awakmu seneng. Alah mboten. Anu kriteriane jenengane kados napa to, Mbak? Yen pengen di bojo ngono iki. Ya, yang pertama itu harus tinggi. Yang kedua harus brewoken, Mas. Yang pertama tinggi, kedua brewoken, terus ketiga sugih. Iya, no. Bagus. Iya. Udah usaha. Betul. Wah, ketok wis almarhum jodoh. Aja ngono to. Wah, golek kok sing luweh. Wis samadane wae jodoh apa eneng. Ya mah paling nomor 1 kudu brewok kok Wah, kudu brewok. Iya. Wah, eneng sing brewok. Gelem kowe? Sapa, Mas? Pak Daryo. Wis jenggotan. Ya bawane Mbak Birgita coba dikompliti. Ayo. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan No. lelampahan kang tresno tulus nadyaning buk asmara. Monggo diaturake gubuk asmara ingkang nyekar menika Mbak Birgita Ayu sarjana seni. Ayo. Asal saking pundi? Tunggal sak kabupaten karo Mbak Niken saka Kota Tahu Kediri ya. Gandeng Pak Daryo ki pengusaha tahu, mula sindene ya saka Kota Tahu Kediri. Wah. Tahune elok-elok. Ayo nggih. Monggo dipun aturaken Dentos. Ya. MBG Mas Bagong ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah gong. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. MBG Mas Bagong ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah gong. Tambah ganteng aja my little bolu ketan.
Bae pelawake nek loro. Iki lho, Pak. Iki karo kae. Niku sanes anu to? Nggo setelan kowe. Boten, kula kinten niku iki gurune novel ini. Kok ketok kompak tenan iki. Lah ya Deni kendang ngono ya. Lah nggih. Ayo elak. Cocok kali, Sapa Pak. ngerti iso dadi generasi Nilarso. Boyonge ning Karanganyar. Ayo. Yepir. Catatan sak jroningan kesan mundur saya berhati asik aku kowe jadikan Wah, ngerti Romo lho. Kompak kok malah kendang kok. Lah jaga-jaga melu kuwi kok. aku kowe dadi karena margeleret Cepet, Pak. Mas Nopal gubuk kae nyipawati otak wiwit biyen gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagat rino catatan sakjroning ati datang luntur saya berhati aku kowe dadi garwa margoleret ning gubuk asmara dadi Catatan sajroning ati. Mesakne. Ampun to. Heeh lho. Iya. Walah Agung Kudu teko kene. Mas, mriki Mas, Tondo Tresna mang mriki. Ayo, nggih. Takoki riyen asmane sinten? Asmane. Wahyudi.
Mosok. Wahyudi. Masalah nggih. Anu to rombongane Mayang Kara ngene Mbak Niken to. Oh nggih. Kok sik ditakoni doang ngani maju ae. Wis ngene ae nggih. 100 napa 200? 200. Kaget ora lek kaya 200? Ora kok ada anu. Nggih. Golek gelem joget nggen gara-gara tak kei 1 juta anggere karo Udo. Ngawur jenengane. Kowe barang. Ya jenengan mok. Oke nuduh ya. 1 yuta mirangke raga. Nova. Gurumu. Lah kok arti anu jaluk 100 sih lho. Ngawur ya. Iya. Ora pareng ngono kuwi. Nggih. Ya. Kita kowe pengen ya, An? Sinten? Pengen awakmu. Pengen apa? Ya kayak 200 ngono. Nggih pengen. Joget sik. Joget yen? Heeh. Nggih. Karo Udo. Mboten mawon Pak ya Mboten ya. Berarti kowe waras berarti. Pun. Nggih waras. Senajan to dedek kurang waras kok. Mas Uncek? Nggih. Nah, mengko bacotne nggen gara-gara Piyayi Pekalongan ki beda. Biyen aku sak kanca nate sowan ana laladan Kuwasen kesesi nggih Pak, kesesi nggih. Nggih. Niku nggelar Bratayuda niku nganti tancep kayon niku penonton masih full. Muga-muga sami kalian wonten laladan Seragi mriki. Nggih, mangke ngantos tancep kayon. Sing, Mbak. Terus blessing. Iya ngenyek dalange bar tak semprotne. Iya. Nggih. Yo, Ken. Midanget nama lengkapnya siapa terus? Dimas Niken Salindri. Kok diundang Niken ora Dimas? Kok tumbuh karo Dimas Larso. Ayo, masa ayune kaya nyeluke Dim, piye kabarmu Dim? Ayo. Ora penak. Ayo. Lanjut Dim, ayo Dim. Pak, lanjut Dim. Ora penak ya? Ora penak. Ayo. Nik, Pak. Nik. Ayo, nomor induk KTP. Ayo. Nah. Mitra Kang Mi ora Nulyo. Kok iso Kang Si lho. Ayo. Lah gua pikiran Kang si Nulyo. Ngawur ae. Kang Minulyo iso si. Ya maafin Adek ya, Pak. Iya, ora apa-apa mong ya pikirane tekan ndi-ndi kok ya. Ayo. Iso uga mak terucut ngono Kang Si Akbar lah. Ya Allah, Pak, ojo to, Pak. Ayo, nggih. Solo. Ora Dim, sorry Dim, ayo. Ayo, nggih. Pramitra karo digoneng ndi karo Niken kaya. Tetep diulihne kaya. Itu namanya cengkok prank, Pak. Prank ya? Iya. Ya kuwi ngeprank ning kancane sing teratap-teratap iki tekan ndi ngono. Gandeng sing mirsani sik akeh sugeng lenggahipun para pamirsa. Ayo nggih. Sugeng lenggahipun para pamirsa. Wangsul Ibu. Nggih, ngono ya. Jiro lu. Kae dhewe sing gelange Godi, ayo Bu, jenengan, ayo. Nggih Pak Dalang, ngono ayo, engko Bu. Ayo Bu, ayo. Lah ora kersa tak preteli lho gelangmu, ayo.
Tak dol lak ijolne beras lho. Iya piyayi kaya ngono betah melek. Mongko engko bar kentong subuh langsung adang. Langsung masak bar kuwi umbah-umbah lho. Ngejangan sik nyepake daharan kanggo kakunge karo putrane karo putune parandene yahine isih betah melek. Kula dongakne yen jenengan mirsani wayang nganti tutuk diparingi tutuk anggene momong anak putune. Nggih. Sedaya kemawon nggih. Terus kan, ayo kan. Mlebu gending. Wangi yalah bapak manggo Manolo yo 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 aku Putri diwalik men ra gosong sing yuk sinden kabeh sing yuk wiraswara yo jiro lu men saya gayeng men saya rame nggih tamba ngantuk sing yuk sinden saanane sing yuk kabeh para penonton kersa nggih Bu Gur yo abote sepira kaya lek menyeneni bojomu lho ayo yuk sinden yuk kabeh para pamirsa nggih siap nggih sinten sing kersa yo mugi-mugi rezekine kathah melimpah kebak berkah nggih yo sinden jiro lu penonton luar biasa tepuk tangan hebat penonton malam hari ini Cek saya ngene sing kakung para kakung mendel riyen khusus ibu-ibu yo ibu-ibu tok ayo sing yuk wiraswara sing yo ibu-ibu sing kersa tak dongake dawa umure wedene sing ra kersa tak dongake tambah utange ayo bermuni yo abote sepira kuwi lho sing gelang gedhe lho omongane dak yo yuk penggirong yo ibu-ibu mak-mak karo mbak-mbak kabeh purun nggih nggih kuwi lho aja sampean aja ngene to mbah ndelok wayang iso ngene kaya awake cilik-cilik modele yo yuk kuwi penggirong yo ibu-ibu jiro lu Bu Sik Bu Gelang kok iso malah guyu piye? Kancane mune yo malah gur ngene renek suara. Piye? Ayo. Ayo Bu, dhewe jenengan nggih. Kersa nggih dhewe. Ayo, mesti ditutupi ben ketok ali-aline anyar. Ayo. Bu, mang pirsani bojo kula Bu Kesino. Kalungan no mboten? Mboten. Mergo biasane kalungane bandule iki kempul niku. Ngono kuwi kaya nggih. Elok temenanan jos matur nuwun ibu-ibu sedaya nggih. Oper Bu Kesi, yo Bu Kesi. Ayo iku kaya apa? Ngombe. Sehat tenan berarti. Ben nana sehat. Ya wis sehat kena dijenggleng sesuk. Apa gunung jenggleng maksudnya. Ayo.
Aja mbok guyoke sik to Pakmu, aku tak konsentrasi nembang ngono lho. Ora lah aku saka marme wong ndine Tulungagung blas ra iso nyuara apa-apa. Saiki suarane utuh malah dibulan-baleni kemenyeke kaya ngono. Tegese suarane wis pulih, alhamdulillah utuh. Sayange sesuk prei. Ayo. Ayo ben saya utuh kok. Ayo. Apa to iki om guyon apa to aku kurang ngerti ya. Suara piye to iki ora ayo. Ben nana Nyoto sinden kendel ayo. Kutute Pak Daryo. Ayo. Ayo. Sing nanggap ayo. Kutute Pak Daryo mabur omben ndelok wayang malah kaya ndelok bal-balan model. Kaya pas gol ngono kae. Ayo. Esuk bukesi digolne. Ayo. Teh, aja ngono to aku isin lho. Iki lho aku mesakne karo. Jane wong tuwek-tuwek omong apa ngono ayo. Ayo. Pripun Bu, digolke? Sampeyan esuk ning omah ya digolke karo bapake. Yo ngene. Gulno Pak Lewani tak sampluk irus. Ayo. Terus sing nyampluki tangan kiwa. Heeh ngali-aline gedhi kok. Ora nggih. Panjang yuswa sehat nggih Bu nggih. Bu, weneng ae mangka sedakep ae ora. Kula dongakne lho panjang yuswa. Sehat. Amin. Lah mak lap lho cincine. Nggih. Kembali ke Mbak Wanda, ya ndak, coba kamu ketemu ndak, ayo. Kaya prei barang kuwi ndak, ayo. Ayo, Wan. Pakan. Kon dhuwur ndak? Ayo. Minir. Hatta pakan Dah, kowe aja nemen-nemen percaya karo Birgita lho. Biasane diblocokne. Pakanono to? Dek ngono piye? Pakanane to? Ayo beda kuwi artine malian ngono. Aja manut nemen-nemen. Manuta lek dinuntun Mbak Tutik manuta. Mesti dituntun ning jurang kanistan kowe ora. Ya ora, panjenengane wis daftar umroh kok. Ayo. Ora nggih. Cacak. Ya ndak, ya. Jebul kae. Manuk ikut tak makan Putri Mbak Tri Hastuti Cahyawati ya.
Nano. Ayo. Izin Pak Yoyo. Apa? Saya nembe sakit. Wah. Siapa sing gebuki kowe iku sakit ya? Gerokan saya sakit Pak Yoyo, batuk pilek. Gumun kok ya iso lara barang to awakmu. Teko entuk kiriman. Waduh. Ta mbok nggih nyuara lek sehat. Ndak apa-apa ya Pak Yoyo. Ndak apa-apa, ayo. Jangan dimarahin lo ya. Nak. Sing sabar nggih. Sabar. Ayo nggih. Mas Dar ikuti suara saya. Nggih manut kula, kan sing nyuwara kula. Ayo gender sak donya ora sing padha ya. Nek jenengan ndak mau ngikutin saya tak suruh nintingin Hendri. Waduh. Soalnya Hendri itu manut sama saya. Heeh. Ngoten. Kowe cah lugu-lugu gak mati apa situte. Ayo. Ikuti suara saya Mas Dar. Tolong sekali ini aja. Yo. Terahing nata. Parahyangan lho. Iya, ndak apa-apa kan deket toh meh Jawa Barat. Halo, itu kreasi saya kok jenengan kok protes. Suara-suara saya. Hendri nano. Hen sing banter hen. Wah, ngelone dodok kentruk. Soalnya kalau saya pilek suara saya apa? Kuping kuwi gendangnya bermasalah. Kayak bakul bakso. Tuti ketoke ra nek kesempatan kene mau saiki malah ndelo romong. Terahing nata. Hendri sudah pas penak ya? Wes penak meneng ae kok penak wisan yo. Hendri kalau enak bilang enak Mbak ngono, jadi aku paham. Tuti apa mau cedhek nang kene tak tuwapuki lampene. Ora nek sing ngompani bangga omong dhewe lah. Yo ben to aku dhewe sing ngomong jenengan yang marah. Mula bojone awake saya kuru. Ya boleh ya. Parahyangan ora. Ngapunten nggih Bu nggih. Sinden tutik niku dalang-dalang rene sing gelem ngejak. Sing purun nggih namung kula. Ayo, mergo kula kancane sekolah. Ayo. Angger dipecat balik enah lho Pak Yoyo. Angger dipecat balik meneh lho. Ayo to. Ya melu lomba karawitan karo kanca-kanca sisan ngono lho. Ayo. Inilah penampilan Tuti Cahyawati. Wah. Ayo, entut. Ya, Dik. Alah ijik ta. Mas Dar, ayo. Ayo Mas Dar. Aduh. Lay.
Ayo. Sesukno gak ditekoki Mas Danang aku. Ora ditekoki Ora mau Mas Danang, sak rombongan rek sing takon kok. Ayo. Elai Mas Danang, aduh Mas Danang. Ayo. Hati. Wangi ya Mas kotat mangga jaluk ngombe Janjan. Aneh iki. Ayo. Sinden aneh. Sak donya ya mung siji iki. Ayo. Mbak Purwati wis aneh iki sik luwih aneh-aneh iki. Ayo. Ya jas luar biasa. Mas Unceng di Mas Unceng. Dolan, Pak. Nanten mriki, Pak. Ya kerja kene munggah kene. Nggih. Ning dereng telas iki segone. Sik madang to kono? Mboten sadian niki. Halah. Aku jane iki sebagai opo no lho bengi iki jane. Ya jenenge Alron iki ngono kuwi serba bisa, apa-apa entengan ngono kuwi. Aku tak rekosone rap. Aja mulih dhisik bar gara-gara. Lenten apa? Ngenteni Padang bareng kanca-kanca. Lenten apa? Kowe ora ndelok film Alas Ruban apa piye? Mboten ngertos. Kono ana warung sing ilang dhewe, ora. Oh, enten mriki. Ana ngono kuwi. Kula ora tau nonton film kok kula. Lah kula tontonan mung Upin Ipin kok. Dadi gak dong aku. Alas Ruban niku. Karo sing apa ke? Jim sing cilik karo gedhi karo lemu apa jenenge? Anu Jin dan Jun. Jin dan Jun. Gagal maning ngono kae ya. Sontong kiong. Ayo, jas. Sampeyan joget kaya Mbak Niken cara parahyangan ya iso Mas Uncek. Anu jaipongan to? Oh. Wow, mboten. Jare sampeyan serba bisa apa-apa apik. Sinten sing ngomong lho? Lho kondange nang media sosial iki jan iki allround apa-apa bisa. Fitnah niku. Fitnah ya. Ayo, Ya coba kaya apa saiki diaturake ya kuwi bajing loncat wabil khusus dumateng mempelai kakung ing saking Jakarta. Mas Muhammad Lutfi. Sing jaipong niken. Engko niken sing jogeti. Ayo. Nggih. Sing nembang sinden Madangkara sinten sing apa kuwi jenenge apal kabeh. Anu mawon Mbak Tutik mawon. Mbak Tutik mawon. Lah dhewe parahyangan mau wisan. Lagi apik niku malah niku. Ayo. Nggih. Ayo. Bawa sapa sing siap? Mbak Mira? Bawa siap Mbak Mira Kirana? Ayo. Hah? Gunung Galunggung? Oke. Kan? Oke kan? Gunung Galunggung? Oh ya, berdiri kan? Sisan ayo. Sampeyan sing bawane engko lek pas wayahe kendangan jaipong sampeyan sing jogeti. Ayo, engko Mbak Mira sing nembangi. Ayo, nggih. Ayo kan coba. Coba. Nggih. Iki buka notasine. Hah? Ora iso lek kuwi. Sak temune sapa? Gunung ya ora apa-apa. Ayo nggih. Nah, saisomu ngono wae lho kan. Nggih. Tak kok Mbah Google kok kleru. Kleru apa? Iya biasane. Kleru lek mencet kok. Metune wong ireng-ireng. Apa kuwi? Kleru lek mencet. Iki sing bawa sinten, Pak? Sampean ora. Kula mboten apal. Ora apal engko tak bantu. Gunung Galunggung iso aku. Ayo. Saged, saestu. Oh, iso. Oke, saya percayakan kepada Bapak ya. Ayo. Nanti kalau Bapak salah, saya juga salah ya. Ayo, engko lek ra iso Galunggung ya genti Merapi ra apa-apa. Ayo, oke. Nggih. Gunung
jenengan kukut to, Pak? Ajeng jenengan kukut to? Enten plastik boten? Enten plastik? Nggih, biasane diadahi sinden-sinden kok niku. Oke. Tak wekrek. Engko ngantek kleru tak gondo. Gondoi. Lah ya gondo Supono. Gondoi kecing. Bapake. Yo. Katresnan Jati. Ya, Katresnan Jati. Mudhun ora? Ah, pun enten mriki mawon. Ning kono wae kok Wes, ora ketok penak. engko. Ya ning kono nganti tancep kayon kok. Nggih, siap no. Ayo. Ayo mumpung sesuk ora sekolah. Ayo. Libur, Pak. Libur ya? Libur Sabtu kok. Awakmu nyentuk MBG ngono iki. Angsal. Iya. Enak. Angsal. Oh, gak enak apa? Ayo, MBG apa kepanjangane? MBG iki mbadok. Mbadok. Ayo. Yo, diaturake Katresnan sejati nadyanto ki ora sejati. Sejati lanang, Pak aku. Oh iya toh. Lanang. Monggo Enggak. diaturake berpacu dalam melodi yuk. Pak Daryar joget. Keluarga Pak Daryo sukses, lancar rezekinipun. Males lakona. Kula pundi? Matur nuwun Pak Daryo. Wih, ya. Ah, Asecoy madang karo lho iki. Dolane kan. Berkah selalu Pak Daryo keluarga. Amin amin amin. Ayo, Pak. Awas. Janji tresno disakseni. Lintang-lintang ing tengahing wengi. Ati kang nadang asmara Gusti kula paringa usada. Rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki beku jan atine ngendi doh wong manis kang tak ati-ati. Madang Karang. Asal. Salalalala.
Daryo ngersake negara angin. Nggih. Dadi yo wetenge dianu sik diusek-usek kabeh sik. Negara angin. Matur sembah nuwun, Pak. Madangkara siap ya. Siap wah. Aku gumun lho. Lagu ngene yo iso. Ayo sinden gabung. Garap. Gabung karo Mbak Wanda ayo sisan. Nah, Mbak Wanda, Mbak Bir, Mbak anu Mira, Mbak Bis, ya. Dan mriki, Pak. Lah kok Mbak malah mriki. perintah sing diopahi pito, Ken? Hah? Kok malah perintah sing diopahi kon rono lho. Ya gak apa-apa to. Ganti suasana nih kene. Napa, Pak? Nggih, Negara angin ya. Negara angin biasanya 750, Pak. Ot pun telas nggih, benjing atus malih nggih, Pak nggih. Ken, Ayo piyayi le jujur aja mbok ngonoke kuwi. Apa? Wis diplerok ibuke nel, pake wedi yo ya. Maka amit nggih Bu nggih. Nggih. Dipinangkani pamundhute Pak Daryo. Nggih, tombo sayah. Karo panglipuring penggalih. Oke, kanca-kanca siap. Oke, Pak. Oke, nggih. Yo. Bapak siap. teng mriki? Hah? Bu Kesi terusnya pengen joget ya. Bu Kesi. Mbak Mir, Mbak Mir. Oke. Negara angin. Yuk, katur Madangkara.